kotang ya Mas. Tali kotang monggo diantar dibungkus sesarengan Sekar Gumelar membela yang bayar. Masuk. Biyen wis tak tukoke wujud tali sakotange nanging saiki kono asal slirane lunga menyang ngendi tanpa pamit ra ngabari apa kowe lali karo aku iki Kajan regane 6.000 aku wujud katresnanku jare kowe melu aku lah kok mlayu lunga menyang ngendi tanpa pamit ra ngabari ning ngendi nggonku goleki tali kotang. Monggo keluarga dari kakak dari Mas Mateni monggo, kakak atau adik dari Mas Mateni monggo untuk bisa naik pelaminan untuk mengikuti foto bersama. Nggih. Monggo. Monggo kita sasut nggih rencange kakak. Oh Mas Kafit. Monggo Mas Kafit. Tukang Mas Andung Basuki aku ora bakal lali yen Gusti ngaparengake mesti beli tali kotang iki tak simpen tekane pati tali kotang wujud tresno bukan suci. Ayo Sekar Gumelar Wasti Abia Lina lagi. Monggo Mas Kafit, kakak dari pengantin putra untuk ikut foto bersama. Biyen wis tak tukoke wujud tali sakotange saikine lan kok ilang saslirane lunga menyang ngendi tanpa pamit ra ngabari apa kowe lali karo aku iki adan regane kuwi wujud katresnanku jare kowe melu aku lah kok mlayu ngendi tanpa pamit ra ngabari ning ngendi nggonku goleki tali kotang. Kotang iki tak simpen tekane pati
tali kutang wujud tresno bukan suci tali kutang wujud tresno bukan suci. Yeay, tali kotang. Lagu yang kedua disiapkan Lin.